Rahayu kang sami tinangi widodo net ing sandikala tinebena sakating ilahi inatetno agung ing regane. Mugi tansah mangya syukur raja bahagya mulya tansah antuk wahyuning Gusti kang tumandhep ing jiwa kita sedaya. Waradin sakutu mati sakutu mati. Satu bu. Menika iki monggo ing dalu menika nggih muri-muri budaya leluhur mugi tansah leluhur nyempuyung jagat. Monggo kula aturaken panjenengan ruwat jagat ing dalu menika kanthi buku sing tupa mugi dadi sarana di udara tali rasa rasane alam sak isine. Nggih. Kanthi pemandangan kembang tali pupuk pangkur nggih, pangkur singgo-singgo, kalau singgo mugi sedoyo punapa ingkang dados rereget wonten jagat Suwantara punika ing dalu punika saged sirna bangsa kita tentrem rahayu Suwantara punika rahayu sak pamungku satu singgo singgo kala singgo pansu minggo durga kala sumingkir singgo Kulhu
nunggang kaca toale lasinggi kula singgo-singgo kala singgo punika singgo-singgo kala singgo punika sedaya punapa kemawon pageblug utawi penyakit lan regeting jagat-jagat ingkang badhe nemahi wonten jagat punika dipun uluki salam. Pan suminggah durga kala sumingkir. Dados yen uluk salam punika nyuwun dumateng asmaning Gusti supados sedaya punika sumingkir saking bumi swantara. Pan suminggah durga kala sumingkir. Singa ama sing amuru sing atenggok lawan sing asirah lawan kala singa ama sing abutut. Iko sedaya ingkang kagungan panguwasa. Dados mulai nganggap ngantos ninggil punika kagungan kala ugi. Dados para pejabat para napa kemawon punika dados mulai nganggap sampeyan ngantos ninggil punika kagungan sengkala. Sengkalanipun punapa misaking margi ingkang boten saya ngoten. Dan niku nggih ugi nafsu ingkang barai sengkala niku. Padha sira sumingkira mulya ring asal niki dados sageta bali sedaya punika kala-kala punika ing wonten asalipun. Nggih, sangkan parani dumadi punika ngarsani Gusti mati.
ana kanung sangka wetan punika ana wonten begebluk utawi niat lan sifat-sifat ingkang ala punika saking wetan nunggang gajah punika numpak utawi nitih titian ingkang ageng ngedap-ngedapi kelale kelar sak panunggalanipun punika kados ingkang samangkin punika berkembang kados anak buahe niku bolo-bolo kanca-kanca niku kelale kelar singgih-singgih niku suku. Oke, sambil bekerja, kangen terus sedoyo punika sing penting awak dhewe, sing penting awak dhewe enak, dan terus sedoyo punika. Kabeh sedoyo niku diojok-ojoki supaya wedi. Niku nggih sengkara ya niku. Nek kangene berarti kangen aku. Aku. Nggih. Nunggang gajah telane kelar kan tinggi tubuh. Kulahu baran bamikul setanan berkasaan. Ini kok dipun wawasaken kidung utawi kulhu niku. Kulhu balik niku. Dadi nika wonten kidung saking sastra Panengeran nika wonten suluk suluk aji nika semanten nika pertamanipun Kanjeng Sunan Kalijaga nika semanten. Nika kasi guru balik utawi kulit gua nah cek kulahu barang balikul setanan berkasaan amuni omintoan nalom rajamu yang diwawasakan pun niku sakit bangsul sedulio ini alami pun kanti nopo kanti dikir hu omo iblisnya juga kari karang dan terus iblis utawi jamuan ingkang boten kasep ripat pun niku boten ketingal niku kados panapsun bawane manungsa niku niku saged luntur sedaya yen diwaosaken kidul punika terus ingin pangiketing Kanjeng Sunan Kalijaga lan pangiketing para wasis para linuwih yang jaman sam punika napa ingkang nuju tarak broto ngreto dungo punika niku saged ing sawabipun yen dungo niku dipun waos saged nirmaken sedaya. Iblis yo kan karang kan kelontongane tok. Nah terus kan kelontongane doyo niku mboten wonten. Nulukro, nulukro. Iblis yo kan karang kudu bali bolak-balik wis ora iso bali maneh. Ana kanung kidul sangkanya dados sami munggah gajah kali tersingge yen ana sangkan parane begebluk sangka kidul itu enteng badhe nyerang niku nggih mboten ditulak balik kalian kidul punika. Nah, kuwi tak saged lebur lan saged tiwas sami artosipun bener. Nah, punika ugi ana wonten kanung sangka kulon sangkanya. Nah, lu sami nunggang gajah saling dados sedoyo begebluk ingkang badhe nyerang dari empat penjuru niko yang dipun buka wetan kidul kulon lan lor kanthi donga punika niku mesti lukro sedoyo. Lajeng ingkang pungkasanipun sekawan punika wilen lor alun-alun bumi niko lajeng dipuntutup dan dipuntutup kan panikat punika sejata sebut bumi dan langit minggil kan ngandap misalkan itu ditutup sepindah dipuntulak pindah lo apa ingkan panutup dipun ambalik marang asalnya balik marang jasad piro pribadi balik saking kasaning yang agung tamat pasing gak setan tulak sarap mantio ganti wimus alamnya sarap dan ucap sagung polo salah kami ini kok ditutup kalian ini kok sebab ini kok supados balik sangkan para nipun tiang mbak
Dados napa nabu wawa ingkang maneka warna ingkang rontah wonten sak beting jiwa raganipun manungsa-manungsa ingkang nuju badhe ngoyak katentremaning praja negari punika nika saged lerem sedaya balik ing jasadipun. Sinten kemawon ingkang mrontah nafsunipun mboten purun balik wonten jasadipun punika jasadipun nggih lebur saged atemah layu utawi sedo. Bila nopo samangkir kados ingkang kenging KPK niku durung tutup hukumane mati. Mati menan niku. Niku yen dipun wasani tulak balik niku nggih kados punika. Gambaran pun kali jarwan pun ngaten. Cuman mboten nggih. Sejatosipun kados kidung-kidung montro wedo Glugu Sungsang lajeng Panulak Dirga lan kidung Pasinggah Setan ingkang kala wau pampur punika niku saderengipun Kanjeng Sunan Kalijaga sejatosipun sampun wonten. Sampun wonten nggih. Dados bangsa Jawi punika sing ingkang napa ngrajut keyakinan kapitayan punika nggih sampun ngemat kidung-kidung ingkang ngemuh suraos ingkang sae lan saged kangge tetulak kangge napa kemawon dados yen tetanen punika nggih pengin tetanenipun hasilipun sae lan boten dipangan omong punika nggih wonten kidung-kidung jaman sin para pujangga kene wonten. Nah lajeng dipun kawinaken kaliyan ajaran Islam ingkang dipun ajaraken kalian Sunan Kalijaga rikala semanten nika Jawa ya digawa Arab ya digarap. Nah menika perpaduan punika lajeng wonten napa perubahan bahasa lan ingkang kinten-kinten saru bahasanipun punika dipun gantos ngeten kados kulhu balik lan kulahu barang balikul napa niku sejatosipun kulahu barang balikul setan lan berkasaan kul wawa wahad sejatosipun ya timale nggih dipun wale kados kul wawa wahad niku niku dipun anu kalian kan Sunan Kalijaga wis kulahu barang balikul wae niku kulahu barang balikul itu terjemahanipun kul wawa wahad. Terus punika ingkang dipun mat dipun waos dipun yakini ngantos samangke kados kidung montro wedo barang itu kados wonten ingkang kata-kata utawi ucapan ingkang jaman samangke mboten paham yang samangke pagupaan ning waro sekalir winacak menyang segala pagupaan itu nopo pagupaan itu nggih papan ingkang mendhet terus bercampur, terus tukang gadu, gitu. Tukang main, tukang ceti, tukang nopo sembuaran itu, maling nopo itu, gitu. Beri kuat mau, mau kembali pun, tiang ingkang kagungan ilmu keras, gitu. Itu pagubaan itu warna sekali, kumpul dari siji. Winacak no, ing segoro, itu jatuh rasa, dan itu wonten. Itu dan malah dipun kias malah yang kalian kan dengan kalian jogo direbahkan bahasa ini pun. Kados napas ingsun nabi nisa menuwe yang zaman sian boten ngoten zaman sian ya sang yang betoro yomo sang yang betoro bro sang yang betoro wisnu sang yang betoro bromo itu mulai otot daging balung gede langsung itu malam sedoyo pangawai pun ucapan ini pun ya ucapan para dewa. Lajeng dipun rebah kalian kan di Sunan Kalijaga ngangge ucapan utawi sesuna nabi. Itu niku suluk utawi kangge pangarep-arep ngati kangge neluri adat budaya leluhur niku anten ya sanget endah patah bahasan pun lan untayan bahasan pun niku sangat indah. Niku kedah dipun uri-uri. Tiap yang cocok.
untuk masa sekarang kiat yang cocok agar sesuatu yang bernilai ini tidak entah gimana, kiat yang paling cocok menurut panjenengan. Kiat yang cocok itu seharusnya harus diterapkan atau ditularkan lewat pendidikan. Lewat pendidikan. Jadi lewat pendidikan disentil mulai SD atau jam mulai TK kalau bisa itu. Kalau desa, nah kalau TK itu ada tembung-tembang dolanan. Kados napa tinggal di Pondok kalian Kanjeng Sunan Giri. Lirilir, lirilir, tandure wosumilir. Nah, itu juga tembang dolanan gitu sebenarnya. Itu tiatnya gitu. Tapi kalau sekarang ini hampir punah, bukan hampir punah, tetapi juga tidak ada. Tapi, iya. Mungkin yang ada itu kader sing teng jauh-jauh tengah, untuk wilayah timur kader sing kok. Kader tembang ini kan umum kemauan si Gromilir. Iya. Dan si Gromilir ini kok menang Jawa Tengah ini kok pasti dikumandangnya kan. Mari SD punika dipun ajaraken si Bro Miller kali napa niku lere-lere punika wae. Niku tasih wonten bahan pertanyaan utawi dan bahan diskusi kangge napa perubahan budaya. Wonten Jawa Timur khususipun wonten Surabaya wonten ugi. Cuma wonten desa-desa malahan punah. Ngoten. Itu nih sakit itu gih pangejuan tahan adat budaya Jawa dan seni lokal Nusantara ini pun nih sakit gih lewat kurikulum masuk memang rasa-rasanya penguasa anggap saja pemerintah memang harus ikut serta untuk melestarikan. Ya, matur nuwun. Sami-sami.